Satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 218 wau nggih. Wau 217 sakniki 218 nggih. Nah, kita lancingaken kula waos riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah. Monggo. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wa yas'alunaka madza yunfiqun. Qulil 'afw. Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Fid dunya wal akhirah. Wa yas'alunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Walau sya'allahu la'a'natakum innallaha azizun hakim. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولأمة ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويبين ويسألونك عن المحيط قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وقدموا لأنفسكم واتقوا الله وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم Sadaqallahul azim. Monggo dibika hadis 9 gitu. Sing kolong tasik sing kolong den tobat nggih ke-9. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa ana Abdillah bin Ka'b bin Malik wa kana qaida Ka'b radhiyallahu anhu min banihi hina amiya. Qala sami'tu Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu yuhadditsu bi hadithi hina takhallafa
an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Niki hadis niki badhe nyeritakaken tentang taubate sahabate Kanjeng Nabi ingkang asma Ka'ab bin Malik. Sing piyambake dosane nggih niku ketinggalan perang Tabuk, boten nderek perang Tabuk, padahal perang nderek perang kali Rasulullah hukume wajib. Qala Ka'bun lam atakhallaf an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin ghazaha qattu illa fi ghazwati Tabuk ghaira anni takhallaftu fi ghazwati Badrin. Tapi walam yu'atib ahadan takhallafa anhu. Innama kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna yuriduna ira Quraisyin hatta jama'allahu ta'ala bainahum wa baina aduwihim ala ghairi mi'adin. Piyambake sahabat Ka'ab niki ngaku mboten nate ninggal perang kali Rasulullah, selalu nderek perang kali Rasulullah kejaba kali perang. Gini ku ten awal-awal rumiyin mboten nderek perang Badar, piyambake mboten nderek. Kali sing sakniki sing badhe diceritakaken perang Tabuk. Zaman perang Badar niku kan tasik termasuk perang awal. Tasik perang awal, kata sahabat sing mboten nderek nggih kata. Mangkane sahabat sing nderek perang Badar niku nggadhahi keunggulan sing Masya Allah, sing istimewa. Sampai kali sejarah niku ditulis bahwa napa sing nderek perang Badar niku sampun pikantuk nas saking Rasulullah bahwa sing nderek perang Badar dosane sampun diampuni kali Allah. Pun pikantuk jaminan saking Allah sing nderek perang Badar, karena niku perang Masya Allah ya. Dan lek ceritane Ka'ab niki perang Badar ning kaya mboten sengaja. Nggih. Karena nyegat wong Quraisy terus akhirnya ketemu tanpa janjian, akhirnya perang. Mboten enten janjian rumiyin, akhirnya perang. Nah, tapi Kanjeng Nabi mboten ngilokno utawa nyacat sahabat sing mboten nderek perang Badar, karena iki perang kaya rada mboten sengaja ngono iku. Yes, pokoke ketemu akhirnya tanpa enten perjanjian ghairi mi'at, terus akhirnya perang. Lah turun masuk niku ten awal-awal, dadi cara mboten nderek niku tasik dimakfu lah. Tasik dimakfu. Kata sahabat sing mboten nderek tasikan. Termasuk niki Ka'ab bin Malik niku rumiyin mboten nderek perang Badar. Nah, tapi karena Kanjeng Nabi mboten nyacat, mboten ngilokno, berarti mboten dosa ngoten lho. Tapi lek nderek perang Badar, ganjarane wageng. Tur pikantuk janji swargane Allah niku pun jaminan saking Allah saking Kanjeng Nabi. Tapi lek perang sak lintune Badar termasuk perang Tabuk niki benten. Hukume wis wajib tenanan, gak melok dosa tenanan. Lah niki Ka'ab niki nyeritakno rumiyin nate mboten nderek perang Tabuk, nah sing Tabuk. Walaqad syahitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Lailatul Aqabah. Hina tawathaqna 'alal Islam wa ma uhibbu anna libiha masyhada Badrin wa in kanat Badru azkara fin nasi minha. Padahal piyambake kali kanca-kanca lintune, sahabat lintune niku sampun melakukan baiat, nggih, janji setia. Kali Kanjeng Nabi, kali Islam tenggene pas janji Aqabah niku. Wis pokoke cekelan karo Islam, apa sing diperintahno Islam manut. Kongkon zakat, kongkon salat, kongkon poso, termasuk kongkon perang kudu melu perang. Nah niki ternyata mboten nderek. Fakana min khabari hina takhallaftu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk anni lam akun qattu aqwa wala aisara minni hina takhallaftu anhu fi tilgal ghazwa. Wallahi ma jama'tu qabla rakhilataini qattu hatta jama'tuhuma fi tilgal ghazwa. Walam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuridu ghazwatan illa warra bi ghairiha hatta kanat tilkal ghazwa fa ghaza Rasulullah sallam fi harrin syadidin wastaqbala safaran ba'idan wa wasazan. Nah, piyambake niku sakjane mboten udzur.
Mboten nek sing kaya uzur sakit, sepuh, nggih, jagi keluargane niku Rasulullah pun maklum. Malah mboten angsal nderek perang nek uzur, ngrepoti kancane malahan. Nah, tapi Ka'ab bin Malik niki mboten nderek perang dan piyambake mboten dhewean. Wekdal niku sing mboten nderek perang sing sampai pikantuk ayat saking Quran niku enten tiyang tiga. Tiyang tiga sing asline Islam tenanan, sahabat tenanan sae, sahabat mulya, tapi mboten nderek perang. Nek sing liya-liyane mboten nderek perang ten Madinah niku kathah, tapi niku wong munafik utawa wong sing duwe uzur, mboten disebut. Ten mriku niku pengecualian, tapi sing tiga niki asline wajib. Sampai mboten nderek. Nggih niku Ka'ab bin Malik, kali Hilal bin Umayyah, kali Murarah bin Rabi. Niku tiga niku sing mestine kudune nderek. Lah, piyambake ngaku sakjane aku ya iso ae. Wong aku ya mampu-mampu wae. Bahkan piyambake niku sampai duwe jaran kali. Duwe tunggangan kali. Padahal saderenge niku nek perang-perang lintune niku nggih tunggangane paling setunggal utawa malah melampah. Tapi ngene perang Tabun asline enggak ada piyambake. Cara nyiapno saged mawon, tapi piyambake santai-santai. Alah wis gak melu ya ora apa-apa. Ngono modele. Rodok ngremehno. Wastaqbala adadan katsiron. Lah terus Kanjeng Nabi niku nek kape perang niku memang rodok ngrahasiakno wektune. Rodok dumadaan ngoten terus kemudian disanjangi wis ngono ya. Meneh nang persiapan isu langsung budal. Nah niku rodok dadak ngoten. Tapi sakjane umpama anu nggih pun saged nderek niku. Wastaqbala adatan katsiran fajalla lil muslimina amrahum liyata'ahabu uhbata ghazwihim fa akhbarahum biwajhihimul ladzi yuridu wal muslimun ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katsirun wa la yajma'uhum kitabun hafidun yuridu bidzalika diwan. Qala Ka'bun faqalla rajulun yuridu ayataghayyaba illa dhanna anna dzalika sayakhfalahu malam yanzil fi wahyun minallahi ta'ala. Nah, kadang sahabat wekdal niku rada ngremehno niku, walah gak apa-apa sing melu wis akeh kok. Aku ra melu ya ora apa-apa, ngono. Aku ra melu ra apa-apa. Tur piyambake alah nek pancen gak ana wahyu tentang sing ra melu niku ya gak masalah. Berarti kan Allah gak sampai duka ngono lho. Niku penganggepe Ka'ab bin Malik. Berarti wekdal niku memang rada nyantai-nyantai Ka'ab bin Malik niku. Niki sing ceritane Ka'ab bin Malik sing kali mboten disebut. Ceritane pripun, tapi sing ten mriki Ka'ab bin Malik niku pancen nggih niku rada sengaja mengolor-olor waktu dikongkon persiapan nggih mboten persiapan sakjane mampu, cara nyiapne nggih mampu nggih. Tapi malah santai-santai sampai wis kadung budal. Nah niki. Khina tabati nggih. Wa ghaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilkal ghazwa khina tabati thimaru wa dhilalu fa anna ilaiha as'aru fatajahazu Rasulullah sallam wal muslimuna ma'ahu wa tafiqtu aghdu likai atajahaza ma'ahu farji walam aqsi syai'an wa aqulu fi nafsi aku ana qadirun ala dzalika aku sakjane iso ae idza aratu tapi walam falam yazal dzalika yatamadda bi hatta istamarra bin nasi al jiddu fasbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadiyan wal muslimuna ma'ahu walam aqdi fi min jihazi syai'an. Tsumma ghadawtu faraja'tu walam aqsi syai'an falam yazal dzalika yatamadda bi hatta asra'u wa tafarata al-ghazwu fahamamtu an artakhila fa udrikahum faya laitani. Nah niki nembe nyesel wis mari napa niku ngremeh-ngremehno nyantai-nyantai Kanjeng Nabi pun ngobraki para sahabat terus kangge persiapan sahabat sami mantuk piyambak-piyambak terus nyiapno dhewe-dhewe piyambake nyuwante mule ya santai ngono ae gak nyiapno napa-apa wis wae sari ya sari ngono tok wis mboten nyiapno napa-napa pas wae hari keberangkatan sami berangkat sedanten lah mulai artine iki enten rasa penyesalan. Nah niki fahamam tu an artakhila fa udrikaum sakjane cara tak susul ngono jek mampu tagak ya jek ngatasi tagak wis kadohan misalnya. Faya laitani fa'atu tsumma yuqaddar dzalika li fakuntu idza kharajtu finnas ba'da khuruj Rasulullah sallam niki yahzununi anni la arali uswatan illa rajulan mahmuson alaihi fin nifaqi aw rajulan mimman adarallahu taala minad du'afai. Nah, empun mantun ditinggalkan sekali Kanjeng Nabi pun tindakan perang karo para sahabat. Piyambake nembe rada nyesel. Waduh keri rek. Cara tak susul piye ya ngono. Padahal
keteben punan. Waduh, keteben gak ono. Akhire ningali ten Madinah niku ten kota niku enten sinten mawon sing mboten nderek, aku akeh kancane sing gak melok. Dikira ngoten. Ternyata dipirsani piyambake diabsen niku lho. Ternyata tiyang sing tem mriku siji wong munafik, pancen munafik kan gak ada untuk Islam mboten enten. Nggih mek pura-pura tok. Nomor loro tiyang Islam tapi sing apes, sing sakit, sing sepuh, sing uzur. Sing kali Kanjeng Nabi pancen asli diparingi udzur. Lah karek piyambake tok kali wong telu iki. Dadi piyambake tolah-tole waduh. Lah karek aku tok wong telu iki piye iki? Piyambake mulai bingung. Walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah katur Kanjeng Nabi niku mboten nyabsen. Mboten ngabsen. Ayo iki wis teko porong, iki wis enak. Mboten atik ngono, saking kathahé punan. Ewonan mosok kabeh diabsen situk-situk. Nah, mangke kan pirsane mangke nek balik mangke. Pokoke Kanjeng Nabi pun ngumumno kanthi ngantos serentak nggih terus budalno lah. Piyambake aku gak diabsen kok, gak diceluk kok. Lah wong sedanten nggih mboten ditimbali khusus kok. Mek diutus kaum muslimun kongkon nderek perang wonten mawon. Hatta balagha Tabuk faqala wa huwa jalisun fil qaumi bi Tabuk ma fa'ala Ka'bun bin Malik. Lah nembe ternyata ketika Kanjeng Nabi ten nggene Tabuk niku nembe kemutan kali Ka'ab niku. Ka'ab nembe ngoten nembe kemutan. Faqala rajulun min Bani Salimah ya Rasulullah habasau burdahu wan nadhur fi atfaihi. Mboten nderek Kanjeng Nabi. Irangan niku pancen. Anten sahabat sing matur lho lah kok gak nderek. Lah nek Kanjeng Nabi niku nembe kemutane pas wayahe ten perang niku. Faqala lahu Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu bi sama kulta. Wallahi ya Rasulullah. Lah niki rada dibelani. Wau sing jawab Bani Salimah niku niku rada ngelek-ngelek Ka'ab bin Malik. Mboten nderek niku males niku paling kemulan tok ae niku. Rada dipoyoki ngoten. Terus dibelani kalih Mu'ad bin Jabal. Bi sama kulta, cangkemmu sing apik. Ngoten. Wallahi ya Rasulullah ma alimna alaihi illa khairan. Piyambake tiyang Ka'ab niku mboten enten lintu kejaba tiyang sae niku. Nek piyambake mboten nderek berarti mesti enten napa-napa. Nah niki tasik husnul. Fasa kata Rasulullah, Kanjeng Nabi mboten saged ngukumi iki sing bener iki pancen Ka'ab bin Malik males, kemulan utawa pancen duwe alasan khusus. Mestine lek duwe alasan khusus teko awal wis matur ngoten. Nah niku sing Kanjeng Nabi wis Kanjeng Nabi mendel mawon. Fa baina huwa ala dzalika rajulan mubidun yazulu bihi as-sarab. Faqala Rasulullah sallam kun Aba Khaythama. Fa idza huwa Aba Khaythama al-Ansari wa huwa alladzi tasaddaqa bi sa'id tamri. Ten gene niki enten cerita malih. Pas ten gene perang Badar niku enten piyantun sing rada manglingi. Namine Abu Khaythama, rada pangling. Iki sapa iki? Kayane kok Abu Khaythama. Sampeyan Abu Khaythama ta? Nggih Kanjeng Nabi kula Abu Khaythama. Lah Abu Khaythama niku ceritane rada terkenal. Piyambake niku dadi nyek-nyekane wong munafik. Tiyang munafik niku pancen juwengkelno wong. Ningali sahabat Utsman, sahabat sugih-sugih niku sinten sing sahabat sugih sing salintune Utsman niku lho. Masyaallah. Niku lek sedekah kan geden-geden miliaran. Nek sedekah niku ewonan jaran, ewonan unta, ewonan dinar diparingno. Wis pokoke miliaran nek total miliaran. Lah ketika sedekah niku tiyang munafik ku moyoki. Lah gak ikhlas ae kok pamer iku. Munafik cangkeme elek. Sedekah akeh dhek ra melu tapi malah moyoki. Nah niku hati-hati sifat munafik. Terus mantun ngonten enten Abu Khaythama. Abu Khaythama niku rawuh ten Kanjeng Nabi niku maringno sedekah ten Kanjeng Nabi sak kresek kurma. Sing kancane miliaran oleh sedekah. Sing Abu Khaythama namung sak kresek kurma. Langsung diwenyek kali munafik barang. Iku cangkeme elek panjenengan. Allah ora butuh karo kurma ngrusak kresek gua apa ora payu ngono. Nggo tuku surga ora payu, ngomong nyek cang. Dadi ndelok wong sugih sedekah kathah ya dilokno. Ndelok wong ora duwe sedekah titik ya dilokno. Nah iku ciri wong munafik. Hati-hati kita nggadah niku. Sampai mlebet Al-Qur'an niku diceritakno wis
Gak usah Kanjeng Nabi mboten usah ngreken cangkem wong munafik. Munafik ku enek wong nglakoni apik ya dipaidu. Sedekah kata ya dipaidu, sedekah titik ya dipaidu. Sing penting Allah nerima sedekah. Nggih, Allah nerima sedekah. Ba titik bake pokoke ikhlas diterima kali Allah. Pun khina lama zawal munafikun niki. Qala Ka'bun falamma balaghani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad tawajjaha qafilan min Tabuk hadarani bathi fatafiktu atadzakkarul kadhib wa aqulu bima akhruju min sakhatihi ghadan wa asta'inu ala dzalika bi kulli dzira'in min ahli. Falamma qila inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad adzalla qadiman zaha anni al batil. Wow niki hadisnya. Hatta araftu anni lam anju minhu bi syai'in abadan fa ajma'tu sidqahu asbaha Rasulullah sallam qadiman. Nah, niki balik nang Ka'ab malih. Ka'ab niku wau kan tengar-tengar ten Madinah. Ningali mboten nenten sing tersisa ten Madinah kajaba wong munafik kali tiang-tiang sing apes, sing udzur, sing pancen saestu udzur. Lah piyambake sing mboten udzur namung tiang tiga wau. Piyambake Ka'ab bin Malik terus Hilal bin Umayyah kali Murara. Lah, terus muncul niat elek wis ngene ae. Engko lek Kanjeng Nabi rawuh, aku tak mbujuk ae. Aku tak matur nek aku duwe uzur ngene, aku loro, aku ngene. Niku atine pun enten sing bisiki ngoten. Halah, mosok ya keponakan sih. Wis engko tak matur aku nek loro aku tak uzur ngene, aku tak matur marine rawuh ae. Dadi piyambake santai wis aku. Dilala alhamdulillah piyambake terus dileboni ati malih. Nek aku umpama mbujuk nang Kanjeng Nabi supaya Kanjeng Nabi gak duka nang aku, kira-kira dina iku iso selamat memang. Tapi rung mesti ra mungkin selamat tenggene ngersane Allah. Nah niki apike. Tiyang nek dosa niku iso ndelikno nanggone wong liya. Tapi ra mungkin iso ndelikno sangka Allah. Makan piyambake terus wis gak sida wis. Aku tak jujur ae wis, bah. Didukani Kanjeng Nabi ya monggo, dihukum Kanjeng Nabi ya ora apa-apa pancen aku ya sah. Nah niki ngaku salah. Pun Kanjeng Nabi rawuh, rombongan Kanjeng Nabi pun mulai rawuh. Wa kana idza qadima min safarin bada'a bil masjid faraqa'a fi raq'ataini tsumma jalasa linnas falamma fa'ala dzalika ja'ahu al mukhallafun ya'tadiruna ilaihi wa yakhlifuna lahu wa kanu bid'an wa thamanina rajulan faqabila minhum ala niyatahum wa bay'ahum wastaghfara lahum wa wakala sarairahum ila Allah taala hatta jitu. Nah, pas Kanjeng Nabi rawuh niku mboten langsung dugi dalem. Kesunahane Kanjeng Nabi nek bar tindakan mboten langsung mlebet dalem. Mlebet ten kene masjid lajeng nglampahi salat 2 rakaat. Salat sunnah sing mensyukuri saged kondur kanthi slamet. Nah niki Bu. Niki salat nih mboten sujud syukur, salat kali rakaat. Termasuk mangke tambah sujud syukur monggo. Dadi niki termasuk syariat kangge kita nek badhe tindakan-tindakan rada tebih termasuk umroh nggih. Badhe tindak umroh niku kan nggih salat sunah 2 rakaat. Mangke nek kundur nggih salat sunah 2 rakaat mali. Sing salat sunah 2 rakaat pas keberangkatan niku ndonga ten Allah muga-muga dijagi kali Allah. Piyambake ya dijagi sing budal, keluarga sing ditinggal ya dijagi Allah niku ngonten. Mangke pas kundur nggih salat malih mboten mlebet dalem tapi salate ten masjid sing terdekat lah kali dalem. Salat kali rakaat mensyukuri saged kundur kanthi selamat ngoten. Nah niki Kanjeng Nabi nggih ngoten. Para sahabat nggih ngoten. Pun ngaten-ngaten mboten langsung kundur pun lenggah ten masjid sing mboten nderek perang sami laporan. Jumlane enten sekitar 8 dosa langkung. Bid'an wa thamanina, 80 luwih. Wis pokoke 80 luwih niku sami rawuh. Ngapunten Kanjeng Nabi kula mboten saged nderek kula niku nganu wis. Kanjeng Nabi ya wis mesam-mesem ya cak trimo ya wis muga-muga disepura Allah ngoten mawon. Kanjeng Nabi pengakuane ditampi, atine mbujuk napa jujur dipasrahne Allah. Nah niki kita nggih ngoten Bu. Kita nek mirsane tiyang niku sing kita biji alaniyahe. Sing ketoke mawon.
Ra usah neliti batin-batine, mboten usah. Kita niku sanes Allah. Dadi nek tiyang niku secara ketok zahir, ngapunten nggih. Contone tumbas tempeken ayam. Tumbas tempeken ayam. Pun jenengan kan mboten pirsa iki ayam iki dipotong secara sembelih secara syariat napa mboten kan mboten pirsa. Ngertine arek ayam wis ketokan dhewe-dhewe, nggih. Enten sing ketokan macem-macem lah. Nah, kita kan mboten ngertos niki motonge nyembelihe syariat bismillah apa mboten kan mboten ngertos. Lah gampang jenengan cara bijine didelok sing sadean. Nek sing sadean secara looks, secara kelihatan tampak di luar itu adalah seorang muslim atau muslimah, ya wis jenengan hukumi iki disembelih kanthi syariat. Oh sing dodol kudungan, ya wis berarti halal. Ngono ae. Mboten usah sampean bismillah ta ora? Sampeyan bismillah ta ora? Haram ndotang-doting diketok drijine. Nggih yai kula lek ndedhe ngono. Nek sampeyan niku tindak-tindak golek warung sing ngapunten sing sadean kudungan. Ngoten. Sing sadean kudungan. Utawa ten lebete warung niku rumah makan niku enten lafat-lafat. Nah ngoten lho. Dadi kita yakin sing duwe wong Islam. Nah, dadi penyajiane napa-napane halal saestu. Kejaba pancen teng ngajeng pun ditulisi haram. Enten lho Bu warung niku nulisi ngoten niku haram, 100% haram. Ada Bu sate nek mboten salah. Nek mboten salah ten Surabaya napa ten pundi iki? Enten tulisan sate 100% haram. Enten ngoten niku. Hah, lho nggih macam-macam. Lah Kak kula tingali beberapa sing tumbas kudungan. Nggih, ternyata niku ngapunten ART-ne juragane. Nah, piyambake pembantune juragane numbasno juragane sing Cina-Cina niku. Ampun suudon kudungan dipangan mboten. Piyambake niku dikengken juragane. Pokoke kita napa-napa jenengan pirsani zahire. Ora usah jelimet-jelimet goleki iki tenanan apa ora ya wong. Jujur apa ora iku aku digorok mboten usah. Kok dene jenengan kok dibodoni, ternyata kok dibodoni pengakuane ngene kok mboten jujur. Pun niku cek dadi dosane piyambake kali Allah. Mboten kita sing ngukumi dosane. Kita sing biji ya pokoke wong iki mbiyen ngakune ngene jujur. Mbiyen kerja nang ndi? Kerja nanggone kono. Ya wis kerjane iku, ya wis kita mboten usah kok dine nang kono ternyata dodol minuman apa ngono. Wis mboten usah diteliti nemen. Pokoke piyambake kerja nang ndi kok. Ya ini kok budal awakmu, budal kok sore mulai kok wisuk. Awakmu kok budal aku sih bengi satpam. Ya wis dipercaya ae. Ora usah awakmu kerja apa iki? Gak usah, pun kita tingali zahire mah. Nggih mboten usah diteliti teman-teman. Nah, terus Kanjeng Nabi nggih ngoten, ditampi ya wis. Bahkan Kanjeng Nabi tabas sama. Kanjeng Nabi mesem tetep. Ya wis tak sepuro ya wis. Oh pancen yo repot wis gak apa-apa wis. Ngoten, enak Kanjeng Nabi. 8 dosa lho sing absen. Sing sowan Kanjeng Nabi situk-situk. Ngapunten Kanjeng Nabi nggih. Ya wis, semoga-moga disepuro Allah ya wis selamat. Nah, tiba gilirane Ka'ab niki. Hatta jitu falamma salamtu tabas sumal mughdobi tsumma qala. Beda pas Ka'ab sing rawuh. Karena Kanjeng Nabi pirsa Ka'ab niki wong apik, wong Islam. Wong Islam apik, sahabat sae, sahabat mulya, tapi kok mboten nderek perang, kok mboten nderek perang Tabuk. Kanjeng Nabi mesem wong muring-muring. Yo napa niki kula mboten saged gambarno. Meseme wong muring-muring. Jenengan nate mboten nimbali putrane muring-muring tapi karo mesem. Ngene. Nah, mungkin rada kaya ngoten. Mesem tapi meseme rada bendu, rada muring-muring. Mas kemudian rawuh tsumaqala. Ta'al. Kali Kanjeng Nabi ditembak. Rene. Rada nyedak rene. Wah, tambah lek kula temen redeg iki. Fajitu amsi hatta jalastu baina yadaihi faqala li. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Ma khallafaka alam takun qadib
takta zuhraka la kowe nang ndi la pokok ketinggalan jare mbiyen wis baiat sumpah setia badhe nderek Islam nderek dawuhe Allah dawuhe Rasulullah badhe nyerahno sedaya kangge Islam qala qultu nah iki cerita piyambake ya Rasulullah inni wallahi lau jalastu inda ghairika min ahli dunya la raaitu anni sa'akhruju min sakhatihi bi udhrin laqad utitu jadalan walak sumpah demi Allah Kanjeng Nabi nek umpama kula lenggahe niku mboten ngersani jenengan ten lintune jenengan kula wani bojo lan kula wani debat wong kula pinten bojo kula bojo sajane iso ae tapi berhubung kula lenggahe teng ngarsane jenengan kula mboten wantun bojo niki walakinani wallahi laqad alimtu lak in haddatstu kal yauma haditsa kadzibin tardo bihi anni la yushikanallahu sayukhtiuka alayya umpami kok kula lenggah teng ngarsane jenengan iki terus kula nggoroi jenengan mbodoni jenengan ngangge alasan-alasan supaya kula disepuro mungkin mawon jenengan saged percados kula wong kula niku pinter omong tapi kula boten mungkin slamet saking Allah. Bahkan Allah justru akan maringi wahyu ten jenengan, maringi pirsa ten jenengan nek kula niku wong goro. Nah, sing kula wedeni niku ne. Nah niki. Wa in haddatsuka haditsa sidqin tajidu alayya fihi inni la arju fi uqballahi azza wa jalla. Wallahi ma kana li min udrin wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aisara minni khina takhallaftu angka. Kanjeng Nabi pun sakniki kula tak jujur-jujuran kali jenengan. Kula niki lek umpama jujur ten jenengan mungkin mawon kula bakal pikantuk duka saking jenengan. Bakal pikantuk napa siksa saking Allah, bendu saking Allah. Tapi pun kersane lah timbang kula goro mending kula matur jujur. Saestu Kanjeng Nabi kula mboten udzur napa-napa. Kula nganggur. Kula nggih mboten nenten kerepotan napa-napa, mboten sakit napa-napa pancen. Terus kula nggih bahkan posisi kuat. Kula nggih mampu nggadah bondo kangge budal. Pancen kula mboten berang. Jujur tenan iki. Qala faqala Rasulullah sallam amma hadza faqad sadaqa fakum hatta yaqdiyallahu fika. Wis nek pancen awakmu jujur kaya ngono ngadeg. Wis ndang ngaleh. Engko Allah sing bakal mutusi. Lah iki sing medeni niki. Kanjeng Nabi wis cara dawuh iku wis atas nama Allah wis mesti wis. Wasara rijalun min bani Salimah fattabi'uni faqalu li wallahi ma alimnaka adnabta dzamban qabla hadza laqad ajasta fi an la takuna tadarta ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bima tadhar bi mukhallafun faqad kana fika dzambaka wastighfar Rasulullah sallam laka faqala sampai kanca-kancane ngomong sakjane awakmu alasan-alasan nak yo iso sih awakmu gak tau nglakoni dosa babar blas sih. Nah iki godane Bu tiyang sing ngrasa awake suci kaping lakoni dosa niku bisikane ngenten halah iki lak pisan tok sih iki lak gak tau ngene sih aku cok saiki tak lakoni lak gak apa-apa sih cara aku njaluk istighfar kok lak gak apa-apa nah niki hati-hati ngapunten nggih cara umpama wong korupsi umpama awale niku awale wong korupsi niku kan insyaallah awale iku ya jujur-jujur mawon. Nah, lurus-lurus mawon. Dilala mungkin kegodho kancane macem-macem di lingkungan terus piyambake ngene. Halah, aku lak durung tahu sih. Kanca-kancaku wis pong bolak-balik lho. Bahkan wis kecekel bolak-balik. Aku lak durung tahu. Cara tak lakoni pisan tok kan ya gak apa-apa sih. Wong pisan tok timbang kancaku kae. Lah niki lho. Wong dosa niku eleke. Piyambake ra ndelok dosane ngersane Allah tapi bandingno dosane karo dosa kan. Aku lo lumayan mek 100 juta korupsi, koncoku miliaran. Lho niki lho. Heeh, dadi piyambake bandingno dosane kali dosane kancane sing luwih gedhe, sing luwih akeh. Iki keliru ning mestine wong sing dosa kan bandingno sing gak nglakoni dosa.
Aku lah pokok korupsi, wake pegawai sing jujur-jujur ya akeh lah pokok gak koyo. Nah, ngonten mestine kan ngonten. Lah niki mboten. Dibisiki ngonten niku mboten purun piyame. Qala wallahi gak gelem bujuk aku. Meskipun iku pisan tok ora gak gelem bujuk. Fa bundi wa fa wallahi maza lu yu'annibunani hatta aratu an arji ala Rasulullah sallam fa ukadziba nafsi tsumma lahum hal laqiya hadza ma'ya min ahadin qalu na'am laqiyahu ma'aka rajulani. Terus takoten kanca-kancane, enek gak sing kaya aku nasibe? Sing gak melu perang tapi gak duwe alasan apa-apa. Nah niki terus dikandani enek wong loro. Sing wong Islam tenanan, sahabat tenanan. Wau disebutna wau. Murarah bin Rabi' kali Hilal bin Umayyah. Qala mithla ma qulta wa qila lahuma mithlu ma qila laka. Padha wong loro ya nasibe jujur kaya sampean. Pingine mbujuk tapi ra sida wedi Allah, wedi Rasulullah. Terus akhirnya ngomong jujur-jujuran, terus kali Kanjeng Nabi dikengken ngalih. Nah niki hukumane niki mriki disebut mboten niki. Hukumane niku kali Kanjeng Nabi wong kabeh hukumane niku dikucilno saking masyarakat Madinah. Dadi wong Madinah ra oleh ngajak ngomong utawa nyemauri kali tiyang tiga niki. Bayang wong tiga niki dikucilno, mboten diusir, mboten tetep ten mriku, mboten diusir, tapi ra oleh dijak ngomong, ra oleh ngejak ngomong. Dadi wong liya iku ra oleh ngejak ngomong utawa nyemauri omongane wong telu. Niku urip teng tengah-tengah lho, lek karuan nang hutan karuan gak ketemu wong, iki ketemu wong bendina. Terus nyapa? Monggo Putri. Bayang nih jenengan. Kita mau gak monggo tapi wong liya mlengo, rasane lho. Niku bendinten lho, bahkan tindak ten peken. Tindakan ten peken, tindakan ten masjid, mantuk masjid ora enek sing gubris ra enek. Pancen kali Kanjeng Nabi dihukum wonten. Sampai hatta yakdi Allah, sampai engko Allah memang ngapura dosane saestu. Karena niki dosa saestu. Niki kan ninggal panggilane Kanjeng Nabi. Kanjengane napa panggilane Islam. Mangke Allah sing Qalu Murarah bin Rabi'ah al-Amiri wa Hilal bin Umayyah al-Waqifi. Qala fadzakaru li rajulaini sholihaini qad syahida badron. Padahal tiyang kali niki sing Murarah kali Hilal niki nderek perang Badar. Padahal tapi nggih saged luput mboten nderek perang Tabuk niki. Fihi ma uswatun wong loro niku sae teladane sae. Qala famadaitu hina dzakaru li huma fanaha Rasulullah sallam an kalamina niki. Hukumane wa naha Rasulullah sallam an kalamina ayyuha thalatha min baini man takhallafa anhu. Wong liya gak oleh ngejak ngomong wong telu niki. Qala fajtana banan nasu sampai wong-wong kabeh ngado kabeh. Au qala taghayyaru lana hatta tanakkarat li fi nafsi al-ardu fama hiya bil ardi allati a'rifu falabithna ala dzalika khamsina lailatan. Iki ora sedina ora rong dina. Suwene 50 dina. Dikucilno, ra dijak ngomong, ra digubris, ra digatekno, semaur napa-napa mboten diwalesi. Dangune 50 dina. Ten riwayat lintune niku 40 dina. Terus sing sedasa dina iku ditambahi gak oleh kumpul karo bojone. Sak omahe dipengi. Nek umpama dipengi karo wong njaba, wis pokoke nang omah iso ngobrol karo bojone, karo anake kan sik lumayan. Lah niki mboten. Wis wong liya nang jaba wis ra gubris, ra gatekne. Ten griya nggih mboten digatekno keluar gane. Nek kula pengin nyebur jurang ae ngene iki pisan. Lah yo kaya dingenekno wong sak kampung. Lek urip nang hutan nang guwa gak ketemu wong karuan, gak disapa gak. Lah niki ten jero kampung, bahkan tindak ten pasar. Golek niki pinten? Gak bayangne jenengan. Ora didoli ra digatekno. Niki kula biasa meten. Gak mbok disemauri mbok ora. Wih masyaallah. Tapi nek cerita ten lintune niki Ka'ab bin Malik niki tetep nderek jamaah. Enten sing sampe mboten kiat mboten nderek jamaah karena gak kuat ketemu wong. Yo gak digatekno. Fa amma sahibaya fastakana wa qa'ada fi buyuti ma ya bikiani. Wong loro sing Murarah karo Hilal iku ten dalem nangis ae. Mergo saking nyesele, rawani metu, rawani salat. Gak wani salat jamaah maksudnya nggih.
Wa amma ana fakuntu asyabal qaum wa ajladahum fakuntu akhruju fasyhadu as-shalah niki. Ma'al muslimina, piyambake tetep salat, tetep jamaah. Wa atufu fil aswaq, tetep tentaken lagi. Lah tetep nang pasar terus piye nek gak dijak omong wong. Wa la yukallimuni ahadun, gak dijak omong mon belas. Wa ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa usallim alaihi wa huwa fi masjid. Dumadaan siji dinten niki enten utusane Kanjeng Nabi rawuh. Ba'da salat fa aqulu fi nafsi hal kharraka syafatahi bi raddis salam. Enek wong utusane Kanjeng Nabi rawuh. Lah wong liya kan gak oleh ngejak ngomong. Niki dibatin. Iki utusane Kanjeng Nabi nek pas ketemu aku engko uluk salam apa ora. Ngono. Sampai ngonten. Amla thumma usolli qoriban minhu wa usariquhu an-nadhar fa idza aqbaltu ala sholati nadhara ilayya wa idzal tafattu nahwa a'radu anni masyaallah. Pas budal salat iki sahabat-sahabat lek ketemu aku salam apa ora? Gak ono sing salam belas. Ketemu mesti ini kan kayak wong ketemu tahlilan utawa ngono nggih. Mau salaman, ngobrol titik belas Bu gak direken. Ora uluk salam. Bahkan pas noleh wajahe petuk-petukan wajah niku melengos. Sahabat Kanjeng Nabi sami melengos. Masyaallah. Hatta idza tala dzalika alayya min jafwatil muslimin. Masyaitu hatta tasawwartu jidaraha iti Abi Qatadah. Lah sampai piyambake kepanggih niki Ibnu Ami, misanane, ketemu misanane namine Abu Qatadah. Lah misanan kan jek dulur. Bekne dulur iki jek gelem ngejak ngomong. Dilalah belas podo. Abu Qatadah ini mboten nderek napa nderek mengujikan wa ahabun nasi ilayya. Fa sallamtu alaihi terus disuliki salam. Assalamualaikum Abu Qatadah, dulurku, misananku, sepupuku. Gak dibales Ibu. Fa wallahi maradda alayya salam. Faqultu lahu ya Abu Qatadah ansuduka billahi hal ta'lamuni uhibbullah wa rasulah. He Qatadah, sampean lak ngerti sih aku lak cinta Allah, cinta Rasulullah, aku nglakoni kesalahan pisan. Fasakata fa'utu sampai Abu Qatadah tetep mendel. Ditakoni ngonten mendel sampai dibolani fanasatu fasakata fa'utu fanasatu sampai dibolan baleni salame dibolan baleni sampe lak ngerti aku wong apik to apa nek ngerti aku cinta Allah cinta Rasulullah mboten digubris faqala Allah wa Rasulullah a'lam fafadot ainaya nangis Bu akhirnya wa tawallaitu hatta tasawwartu al-jidar fa baina ana amshi fi suqil Madinah idzan nabatiyun min nabati ahli Syam mimman qadima bi ta'am yabi'uhu bil Madinah yaqulu man yadullu ala Ka'b bin Malik fatafiqa annas yushiruna ilahu ilayya hatta ja'ani fadafa ilayya kitaban. Lah niki ternyata enek godaan. Piyambake pun susah gelisah ngoten niku. Terus piyambake ternyata enek wong goleki piyambake. Enek utusan saking tebih, kurir nggih. Sampeyan ngerti sing jenenge Ka'ab. Wong-wong gak nganu nduding tok ngono. Kolo ngono tok. Wah, akhirnya dipethuki, terus Ka'ab bin Malik niki diparingi surat. Min Maliki Ghasan saking raja Ghasan. Sing kei surat raja. Wa kuntu katiban faqara'tuhu fa idza fihi amma ba'du. Fa inna qad balaghana anna sahibaka qad jafaka wa lam yaj'alaka Allahu bidari hawain wala mabya'atin fal haq bina nuwasik fakultu. Nah niki terus diomongi ning Raja Ghasan. Aku weruh oleh kabar, isine surat niku wae. Aku oleh kabar kowe dijegoti kalau Kanjeng Nabi. Di apa nggih? Jegoti dinengi kali Kanjeng Nabi. Awakmu gak dibolo karo kanca-kanca. Wis ngene ae. Awakmu budhal nang Ghasan. Budhal nang Ghasan tak tampani. Ya iki mungkin wong kafir gitu. Tak tampani tak dadekno kancaku. Lah niki lak cobaan sih. Nang kampunge dhewe, nang kotane dhewe ra direken. Wong dilalah enek wong pengen nampani. Mestine lek wong imane lemah, mestine ya wis nek nang kene gak diterima aku tak ngalih ae, kan ngonten. Dan dilalah piyambake terus atine ngenten. Wa hadhi aidon minal bala iki coba saking Allah. Kae nguji keimananku. Pengen tetep nang kene ngenteni wahyune Allah
utawa aku purik langsung ndang metu saka Madinah. Fatayamamtu biha atanawur fajajartuha hatta idza madut arbaun. Akhire surate diumpel-umpel diobong. Sampai hatta idza madut arbaun minal khamsin, sampai dari 50 hari ini pun melampah sekawan dosa dinten. Wastal batha al wahyu idza Rasulullah sallam ya'tini faqala inna Rasulullah ya'muruka an ta'tazila imra'ataka. Nah iki setelah 40 hari, awalnya kan 40 hari niku mboten oleh wong liya, mboten oleh ngejak ngomong Kaab, wong telu termasuk, tur mboten oleh nyemauri wong telu niku. Ngejak ngomong dhisikan ra oleh, nyemauri ya mboten nangsa. Terus sakbadane sekawan dosa dinten utusane Kanjeng Nabi rawuh malih maringi dawuh malih, awakmu diperintah Kanjeng Nabi kongkon ngedohi bojomu, ra oleh kumpul bojo. Labal a'tazilha niki fakultu utallikuha ammadza af'al. Lho, aku dikon ngedohi iku maksude ngongkon megat apa ya apaan? Iki Ka'ab bin Malik menegaskan larangane perintah Kanjeng Nabi ya napa? Apa aku dikongkon ngedohi iku maksude kongkon megat. Terus utusane Kanjeng Nabi ndawuh, "Lah, gak sampai kongkon megat, bal iktazilha. Cuma ojo kumpul karo bojo. Fala taqrabannaha, ojo nyedheki bojo. Wa arsala ila sahibaya bimithli dzalik." Sing tiyang kali niku sami, perintahe sami. Ojo ngumpuli bojo, ojo nyedhaki bojo. 10 dina rek ya kemeng. Fakultu limroati alhiqi bi ahliki, sampai akhirnya kondur tendalem garwane niki di kengken mulih nang maratuwa. Wis mulih nang maratuwamu. Aku ora oleh kumpul karo kowe. Fakuni indahum, wis meneng nang kono sampai engko. Tapi gak ngusir niki, mboten ngusir, mboten megat. Pokoke kongkon pindah nang omahe keluargane. Khatayak di Allah fi hadzal amri. Aku ngenteni wahyune Allah, keputusane Allah ya apa. Aku iki dicap dadi wong kafir utawa disepuro dosane. Fajaat imro'atu Hilal bin Umayyah Rasulullah. Garwane Hilal bin Umayyah. Wau kan tiyang tiga nggih. Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah kalih Murarah bin Rabi'. Lah sing garwane Hilal niki akhirnya sowan Kanjeng Nabi. Faqalat lahu, "Ya Rasulullah, inna Hilal bin Umayyah syaikhun dha'iun laisa lahu khadimun. Hal takrahu an ahdumahu?" Kanjeng Nabi Hilal niku dari 3 orang iki, Hilal niku termasuk sahabat sepuh. Sahabat sepuh sing butuh diladeni napa-napa dipendhetno, napa-napa dicepakno ngoten. Terus garwane niki ngesakne nek engko aku mulih nanggone keluargaku, wong iki tak tinggal, bojoku tak tinggal. Sapa sing ngewangi ngoten. Terus akhirnya sowan Kanjeng Nabi njaluk izin. Kanjeng Nabi ya napa nek kula tak tetep mawon ten bojo kula Hilal. Terus kula ngewang-ewangi ten dalem. Kali Kanjeng Nabi, "Lah ora, gak oleh. Walakin la yaqrabunaka faqalat." Masyaallah. Gak oleh cedak-cedak. Faqalat innahu wallahi ma bi min harakatin ila syai'in. Wa wallahi ma zala yabki mundu ma kana min amri. Ya Kanjeng Nabi ngesakne piyambake, Kanjeng Nabi rawani obah nang omah, rawani nandi-nandi, bahkan piyambake dina-dina namung nangis. Maka ya yaumi hadza faqala li ba'du ahli lawis ta'zan ta Rasulullah sallam fi imratika faqat adzina li imrati Hilal bin Umayyah antahmahu. Sahabat-sahabat sami pun dadi garwane Ka'ab bin Malik niku sakjane pengin sowan njaluk izin kaya ngoten niku, tapi pun dikanjangi. Garwane Hilal ya njaluk izin ngono gak diparengi karo Rasulullah, wis ra usah. Gak usah. Faqultu la astadinu fi Rasulullah sallam wa ma yudrini madza yaqulu Rasulullah sallam idza stadzantuhu fiha wa ana rajulun sabun. Lek aku gak masalah, aku jek enom. Fala bitu bidzalika asyra layalin. Piyambake akhirnya bertahan 10 dina tanpa bojo. Fakamu lalana khamsuna lailatan, jangkep 50 dina min khina nuhiya an kalamina tsumma sholaitu sholatal fajri. Jangkep 50 dinten terus piyambake Ka'ab bin Malik niki lak kulinos jek salat subuh jamaah, jek jamaah pokoke. Sing sahabat kali niku Hilal kali Murarah mboten jamaah. Ten salat ten dalem. Nah, piyambake ten salat ten jamaah pas wae salat subuh. Nah niki. Iki kabar gembira ini.
ala dhuhri baitin min buyutina fa baina ana jalisun alal hali allati dzakarallahu taala anna qad daqat alayya nafsi wa daqat alayya al ardu bima rahubat wa sami'tu sauta sharikhin. Lah Kanjeng Nabi pas tenggene salat subuh maos ayat sing ayate niku nyepura tenggene tiyang tiga niku. Tenggene surat At-Taubah. Surat At-Taubah niku berarti juz sedoso ayate wa ala salasati niku. Juz 11 kan juz 10 kali 11. Dan ayate bundi niki. Wa ala salasati wa ala salasati wa ala salasati. Lah niki. 117 mulai 117. Laqad taballah, teman-teman, Allah yakti sampun nyepuro niki senenge. Laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansaril ladzina taba'u fi sa'atil usrati mim ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum tsumma taba 'alim innahu bihim raufur rahim. Niki ayat iki umum. Allah wis nerima tobaté Kanjeng Nabi, kaum muhajirin, kaum ansar. Niki umum. Alhamdulillah langsung disambung ayat 118 wa 'ala thalatsatil ladzina, termasuk Allah nerima tobaté wong telu sing ketinggalan boten nderek perang. Langsung jerit Bu wong-wong Bu nang masjid. Alhamdulillah. Dadi wong-wong sakjane ku seneng karo tiyang tiga niki sahabat sae. Tapi berhubung perintah Kanjeng Nabi gak oleh ngejak ngomong, wong telu niki napa sahabat lintune ya manut. Tapi sakjane ya sedih. Gak ngomong karo kancane piye ya Bu. Jenenge kadung kumpul ngene terus kula perintah ojo dikumpuli yo. Terus piye apine? Ngono ku yo susah. Makane pun mantun niku napa tiang-tiangku padha nangis kabeh. Nangis jerit saking senenge. Alhamdulillah. Aufa ala sal'in yaqulu bi a'la sauti ya Ka'ab bin Malik. Absyir wis kabar gembira. Fa kharartu sajidan sampai jungkel sujud. Saking senenge wa araftu anna qad jaa farajun fa adzana Rasulullah sallam annasa bi taubatillahi azza wajalla alaina khina sholatal fajri fa dhahaba dawa niki masyaallah fa dhahaban nasu yubashiruna kabeh wong melayu kabeh rangkulan ngrangkul Ka'ab bin Malik wis kabar gembira seneng ya kowe ya seneng bungah kowe wis disepuro Allah. Fadhahaban nasu basyirunana selamat ya fadhahaba qibala sahibaya mubashiruna waraqadha ilayya rajulun farasan wasa'asa'in min aslam ibali wa aufa alal jabali sampai wong-wong sing dugi tebe-tebe untuk kong gendol untuk kong mudhun kabeh Bu. Iki sampai teko gunung-gunung lho. Mudhun ketondunun nggo mlewah kabeh. Bahkan wonge gurung tutuk niku suarane wis bengok saka mriku. Selamat yo, ngono masyaallah. Karena diterima tobaté kali Allah iku gede-gedene nikmat. Bayang nih jenengan susahe koyok ngonten wau terus oleh kabar gembira masyaallah. Fakana asautu asra aminal faros, bahkan suarane ku luwih cepet timbang jaran sampe diibaratno ngoten. Jarane rong dugi suarane wis teko. Falam majaani alladzi sami'tu sautayu basyiruni naza'tu lahu thaubayya. Bahkan saking enek wong saking senenge melayu wau Bu ngerangkul nyelamet-nyelameti Ka'ab bin Malik niku nyoplot jubahe. Jubahe dicopot dihadiahno nang wong sing maringi slamet. Saking senenge Mang. Aku 50 dina gak dijak omong wong. Kowe langsung ngejak ngomong maringi slamet karo brebes milih. Nyoh takekno klambiku padahal temriki diaturaken. Fakasautu ma ya bi basyallah wallahi ma amliku ghairahuma padahal gak duwe klambi kejaba niku tok. Ngekekno wong klambi nang wong tapi dhek ra duwe klambi. Akhire yo telanjang dada, maksudnya dhuwuran Bu. Masyaallah saking senenge. Ghairu yauma idzin. Akhire ya apa? Wasta'artu saubaini terus nyelek kancane. Mari klambine dikekno wong liya terus awakmu duwe klambi. Ya Allah, jenengan bayangno.
Bu, niki bungae ra karu-karuan, Bu. Kabar gembira sing sampe ndadekno wong nyodakohno klambine satu-satunya. Lah akhire piyambake kabeh sowan nang Kanjeng Nabi ora wani sih. Mosok udo. Wah, nyilih kancane, aku nyilih loro. Fala bistuhuma wan talaqtu ata ammamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatalaqani annas faujan us kabeh nderekno. Sowan ten Kanjeng Nabi nderek-nderekno. Yohane unani salaman kabeh. Selamat yo diterima tobaté selamat yo. Wis piyambake koyo mari menang Piala Dunia ngono. Wa yaquluna li tahnika taubatullah alaika hatta dakhaltu al masjid sampai dadi perjalanan mulai ndal mau sampai mlebeten masjid itu disalami wong-wong akeh koyo ngoten sampai akhirnya saged mlebu masjid terus kepanggil Rasulullah. Fa iza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun haulahu annas faqoma Tolhah ibnu Ubaidillah. Tolhah terus jumeneng pas teng masjid niku Tolhah jumeneng. Tolhah niku sahabat saking Muhajirin. Pundi wau. Yuharwilu hatta sofahani wa hannaani terus nyelameti. Selamat yo sampai kali salaman. Terus wallahi maqama rajulun minal muhajirin ghairu sampai di nah niki rada nganu nggih. Wong Ansor kare wong Muhajirin kadang-kadang jek ana gap. Tasih enten gap ngoten. Sampai Ka'ab niku mirsani, gak enek wong Muhajirin sing nyelameti aku kejaba mung Tolhah bin Ubaidillah. Liyane meneng kabeh. Rada ya napa ngono pancen ya. Dadi sing seneng bungah-bungan niku pancen padha-padha wong Ansor, padha-padha wong Ngawi kasarane ngoten. Lah ten Madinah niku lak tiang Muhajirin sing Mekah niku lak napa menetap ten Madinah sih. Dadi mereka tetap disebut sahabat, tapi iku kelompoke Muhajirin. Ngono enek kelompok-kelompokan ngono iku. Lah sing nyelameti niku ya Tolhah. Wis niku minangka perwakilan ngono ae sakjane. Fakana Ka'bun la yang sahali Tolhah sampai akhirnya diling-iling jasane Tolhah satu-satunya sahabat Muhajirin sing maringi selamat nang piyambake liyane mboten. Liyane sing sahabat Muhajirin liyane mboten. Qala Ka'bun falamma sallamtu ala Rasulullah sallam qala wa huwa yabruq wajhu minasururi absyir bi khairi yaumin marra alaika mundu waladatka ummuk. Kanjeng Nabi ndawuhaken niki. Kanjeng Nabi bunga ya mesem nggih terus kemudian kan mantun uruk salam terus Kanjeng Nabi ndawuhaken absyir bi khairi yaumin kabar gembira iki dina terbaik sampean sejak sampean dilahirno ibuke sampean iki dina terbaik kanggone sampean. Mergo tobaté langsung saking Allah diterima tobaté. Fakultu amin indaka ya Rasulullah amin indallah la bal min indillah niki saking jenengan mawon apa saking Allah ngon rada meyakinkan ngon rada pengin menegaskan terus Kanjeng Nabi dawuh saking Allah wa kana Rasulullah sallam idza surra istana raju hatta kana jukat aqamarin. Kanjeng Nabi nek bunga iku wajahe kaya kit atakomarin, kaya potongane rembulan, kaya bersinare bulan purnama. Dadi sahabat itu pirsa, kapan Kanjeng Nabi bunga, kapan Kanjeng Nabi duka niku pirsa, sangka raut wajahe pirsa. Pas bunga niku wajahe Kanjeng Nabi tambah mencorong. Tambah wajahe Nabi ten wektu biasa niku pun mencorong, pun suwahe. Ditambahi rasa bunga tambah mencorong malih sampai bersinar. Wa kunna na'rifu dzalika lah. Para sahabat niku sami ngenal tanda-tanda. Falamma jalastu bainati fakultu ya Rasulullah inna min taubati an khali'a min mali sedekah iki. Saking bungae malih wau kan kelambine sampai dikekno wong sing nyelameti wau. Terus piyambake sampai kawetu omong saking senenge, "Bondo kula sedekahna seduanten nggon jenengan." Noh sertifikat napa BPKB. Dipawaringna kabeh saking senenge. Terus Kanjeng Nabi ndawuh ngene, "Amsik alaika ba'da malik ya aja ngono. Yo sebagian ae aja kabeh. Lho awakmu lek kabeh kok mangan apa anak bojomu piye?" Terus akhire fa wa khairun laka lek awakmu nyodakono sebagian tambah apik. Nek kabeh gak sepiro apik, soalnya kok ngesakno anak bojomu. Terus Ka'ab bin Malik matur, "Ini amsiku sahmi alladzi bi Khaibar." Nggih pun kula paringna sebagian, sing bagian kula namung sing jatahe ten Khaibar. Sing saking perang Khaibar kula pek kangge kula, sing lintune kangge kula sedekahna kangge jenengan.
Wa qultu ya Rasulullah innallaha ta'ala inna anjani bisidqi wa inna min taubati an la ukhaditha illa sidqan maqama. Niki Quran wis intine ngenten nggih. Niki piyambake Ka'ab bin Malik siji wani jujur nggih kali Rasulullah. Wani jujur. Terus piyambake cerita dosane kesalahane ten Rasulullah. Lah cerita kesalahan cerita dosa niku angsal napa mboten? Angsal nek niku kangge resep carane tobat. Nggih, jujure Ka'ab bin Malik, Kanjeng Nabi kula jujur, kula mboten uzur napa-napa. Kula nggih mboten enten kesibukan napa-napa, mboten sakit, mboten napa. Kula pancen saestu mboten nderek perang. Nah piyambake niku pikantuk putusan saking Allah, mangko carane tobat niku saking putusan saking Allah. Niate Ka'ab cerita dosane, kesalahane mboten mergo pamer dosane, nggih kan? Mboten pamer. Aku lho wani gak melu perang. Liyane gocik ngono wedi. Aku lho bantah Rasulullah kan mboten wonten. Nah, tiyang niku nek cerita dosane ben piyambake eling dosane terus ndang tobat terus oleh carane tobat niku mboten napa-napa. Niki sami kiase kaya wong tombo ten nggene dokter. Sakjane tiyang sambat sakit mboten angsal. Mboten angsal, Bu. Tiyang sakit sambat mboten angsal. Kejaba sambate ten Allah. Lah wong sakit kok ngomong cerita nang dokter lek lara ngene niku mboten sabar. Niku namine ikhbar. Maring kabar. Ditakoni doktere dipriksa doktere sing sakit sing sebelah pundi Pak Bu, sing sakit sebelah mriki, sakite kados pripun nggih cenut-cenut nek kula damel jumeneng lenggah. Nah niku kan cerita ben nemu obat, bukan napa niku sambatan sakite. Paham nggih bedane nggih? Dadi nek sambatan lorone mboten angsal. Mboten angsal. Tapi nek cerita lorone ben oleh tombo sing kaya penyakit ngene, tomboe ngene, penyakit ngene. Niku kan kudu critakno sih. Dokter kan mreksa dhewe kan alate kan terbatas. Ngangge stetoskop ya mboten saged sempurna oleh preksa nek piyambake mboten cerita ya apa jenis lorone, cerita kan mboten saged. Nah niku mboten napa-napa. Terus napa piyambake keberanian untuk jujur niku wau. Terus pemimpin termasuk pemimpin atau ustadz atau apa kudu wani maringi ketegasan kali tiyang sing ngelampahi kesalahan nggih. Dadi kesalahan iku mboten ditolerir terus ya wis kunae gak apa-apa ngene pisan tok mboten angsal. Sekali kesalahan kudu diparingi peringatan, kudu diparingi sanksi ben kangge pelajaran sing liya ben mboten niru. Ampun sampai kesalahan terus dinormalisasi wis. Halah ngene tok elu ora apa-apa. Kaya wau nggih. Awale kan aku lho gak tahu gak melu mek pisan tok iku. Saiki kan gak melu gak apa-apa. Sakjane kan sageten piyambake. Ternyata piyambake mboten ngoten. Terus diparingi hidayah niku wau. Dadi dosane apa mawon kita monggo ngaku ten Allah, monggo enggal tobat ten kene Allah. Insyaallah Allah niku wasiul maghfirah. Jembar pangapurane. Selama kita purun tobat ten Allah, insyaallah Allah nggih purun nampi tobat. Ngoten nggih. Pinten manfaate. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus shonihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Wonten kang kathah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.